Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahaditsu tawi iki iku pira-pira hadis. Ngan Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Hurairah ngendikanipun kala was dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikanipun akmalul mukminina paling sampurnane wong iman. Apane imanan imane iku asanuhum paling bagus-baguse dheweke kabeh apane hulukon akhlake. Wa khiyarukum utawi paling bagus-baguse sira kabeh iku khiyarukum bagus-baguse sira kabeh linisaihim maring bojo-bojo wadone dheweke. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa At-Tirmidzi wa Ibnu Hibban fi sahihihi ing dalem sahihe Ibnu Hibban. Kanjeng Nabi ngendika ngoten niku, sampurnane wong iman, sampurnane imane wong iman iku paling bagus-baguse dheweke ing dalem akhlak. Dadi nek akhlake apik, wong iman iku nek akhlake apik berarti dheweke niku paling sampurna, paling kamil. Ini akhlake awak dhewe ini kados napa? Kados napa niki? Dadi napa dituturi, diajari kali Kanjeng Nabi berbagai macam akhlak. Niku awak dhewe sejauh mana sing iso niru. Dan niki lanjutane paling bagus-bagusnya sira kabeh iku bagus-bagusnya sira kabeh maring bojo wadon. Niki akhlake awak dhewe terhadap bojo wadon niku kepripun? Niki tige wong lanang-lanang tige wong lanang-lanang. Kados Kanjeng Nabi niku mensikapi garwa putri. Niku ki istimewa banget. Terus nganggonke garwa putri niku mboten kados pembantu, mboten kados rewang ngoten niku. Tapi memposisikan wanita niku bener-bener ten posisi sing emang semestinya. Dan Kanjeng Nabi niku nek kalih bojo-bojo wadon, kalih garwa-garwanipun niku ya romantis, ya lemah lembut. Romantis, lemah lembut, ora gampang nesu. Ngoten niku Kanjeng Nabi. Lah niki perlu awak dhewe napa tiru nih, awak dhewe tiru. Terus Kanjeng Nabi awak dhewe critake tentang kehidupan Kanjeng Nabi utawi akhlake Kanjeng Nabi terhadap istri. Piyambake niku sak romantis-romantise piantun. Terus nek Kanjeng Nabi niku kalih garwa niku misalkan minum ngoten, ngunjuk ngoten ya gelem berbagi gelas ngoten purun ngoten. Terus istrine ngunjuk ngoten niku terus Kanjeng Nabi ngunjuk bekas minume niku nggih purun ngoten. Niku salah satu keromantisan niku. Karena nek bojo wadon niku ngunjuk nganggo gelas niki terus jenengan ngunjuk ngoten iki rasane ya tetepan beda. Ora membedakan kecuali jenengan bekasmu iki ra gelem aku ngoten ya nglarani banget. Kanjeng Nabi mboten pernah ngoten niku. Ngunjuk ngoten niku gelase ya siji, piring ya kadang berbagi ngoten niku. Nek awak dhewe kalih bojone merasa jijik lah iki pripun ya. Berbagi niki gelas, piring ngoten niku. Dulang-dulangan, nate mboten jenengan dulang-dulangan. Apa men pas ditemokke ten niku, pas manten niku. Niku le dulang-dulangan wagu niku. Dulang-dulangan ngoten niku Kanjeng Nabi niku nate juga mandi bersama. Niku nate mboten jenengan. Iya ngoten niku sunah yo pisan dilakoni ngono. Pisan dilakoni lak yo malah malah wagu niku. Tapi niku nate Kanjeng Nabi ngoten niku rebutan ciduk ngoten niku Kanjeng Nabi. Saking romantisnya Kanjeng Nabi. Dan niku membahagiakan banget terhadap
istri ya teman. Membahagiakan tenan ngoten-ngoten niku. Sing kecil-kecil ngoten-ngoten niku. Kanjeng Nabi niku mboten nate duka misalkan nate niku eh, Siti Hafsah niku salah satu galing garwane niku pernah cemburu terhadap Kanjeng Nabi gara-gara Kanjeng Nabi waktu niku gerah. Waktu niku Nabi gerah terus obate Kanjeng Nabi niku biasanya kan madu. Madu lah piyambake mampir ten daleme Siti Saudah. Siti Saudah niku salah satu garwanipun. Mampir mendet niku madur. Iku namung pengen berobat mboten nonton eh, masuk napa-napa. Langsung kondur, tapi dilala sing kondur niku nggih karena kudu mampir kan wektune mungkin rada telat yo 10 menit apa seprapat. Akhirnya Siti Hafsah niku nggih cemburu. Akhirnya begitu cemburu ngenengke Kanjeng Nabi beberapa hari. Ngenengke beberapa hari. Sampai akhirnya sempat onten permasalahan ngoten niku, onten permasalahan terus pikantuk wahyu bahwa iki apa ora oleh nesu kalih garwa. Hal ngoten niku Kanjeng Nabi kok mensikapi ngoten niku ya wis diundha digawe sak enak-enake mate sak nyaman-nyamane istri ngoten lho mboten terus nek kaya awak dhewe misalkan dinengke ngoten wis bales meneng utawa bales sing luwih menyakitkan. Jadi Kanjeng Nabi ngoten niku, ora duka wis paham iki mesti cemburu iki. Mesti cemburu gara-gara aku njupuk ning kono mesti pikirane wis neko-neko. Dan cerita-cerita lain, cerita sing masyhur wonten niku Kanjeng Nabi kalih Siti Aisyah niku. Nalika Kanjeng Nabi nembe tindakan ngono bikutu piyambake kondur dalu banget wonten boten wayahe. Akhirnya Kanjeng Nabi niku napa? Nenggo teng ngarep pintu. Nenggo teng ngarep pintu karena boten pengen ganggu tapi nggih boten pengen ganggu, boten kenyamanan si Siti Aisyah sing sare ngoten. Piyambake nunggu sampai berharap pagi ora dibukake. Karena beliau niku nggih orang-orang hebat. Siti Aisyah ngoten niku. Aku tak nunggoni ning ngarep lawang ndak nek Kanjeng Nabi kondur aku ora ngerti. Sampai akhirnya beliau berdua tidur di depan pintu sing setunggal ten jaba pintu sing setunggal ten jero. Sampai pagi begitu dibuka ngoten nggih. Ya Allah niki Kanjeng Nabi nunggu sing niki nunggu. Gara-gara mboten pengen ganggu nih. Mboten pengen ganggu. Nek sakniki sing kakung ngoten niku ora dibukake ulah digedor-gedor pintune ngantos jebol. Nek mboten nggih garwa putri ngoten niku didodho-dodho ngoten niku buka ya gelem buka ning wis raine ngoten niku. Wis kaya wis mesti ora ngenake kae wis dibukake langsung sebentar langsung mlebu meneh dengan wajah sing ora nyenengke. Ini akhlak-akhlak sing ngoten niku lho. Niku sing marai keluarga niku mboten sae. Dados niki Kanjeng Nabi wis ndhawuhke wis nyontoni ngoten-ngoten iki awake dhewe berusaha sepatus keluargane awake dhewe niku penuh dengan akhlak sing apik-apik. Dan ini hadis niki kagem bapak-bapak sedaya. Cak apik-apik sira kabeh niku adalah paling apik sira kabeh terhadap perempuan utawi istri-istri jenengan. Dan ini barometer ternyata nek jenengan niku kalih bojo ora apik walaupun ten njaba karo wong akeh apik tapi nek jenengan kalih bojo ora apik berarti jenengan tetap ora apik. Tetap ora apik. Dan jenengan iki ampun sombong, ampun gaya. Rezeki jenengan misalkan jenengan niku sakniki mulya golek duit iki gampang. Niku jenengan ampun daksya kali bojo karena bisa jadi rezekine jenengan ini adalah rezekine bojo sing dititipke jenengan.
Kathah to jenengan delok barokah pegatan karo kae saiki dadi kere. Karena niku rezekine bojo sing titipke jenengan. Jenengan iki asline yo ora ngerti rezekine jenengan iki akeh positike ora ngerti. Lah niku tanda bahwa awak dhewe kudu menghargai keluargane awak dhewe. Wong kathah kok sing biyen kere no. Di sadurunge nikah kere kuru, kere tur kuru. Begitu nikah ya lemu terus sugih ngono. Lah niku ki ya anu dipadu kali rezekine bojo niki lho. Nek ora sadar angger ngomong wah dene cocok susune. Asline mboten niku wong anu nek muni cocok susune ana sing ra doyan susu ya. Ana sing ra doyan susu, kula ya ra doyan susu ya. Wah tenan lho kok. Susuan lho susu. Wis lanjut aku dipesen bojoku ora oleh saru-saru ya. Lah iki anu napa? Bahasane bahasa anu ya keluarga. Bahasane bahasa keluarga. Jadi ngoten niku tur ya sepuh-sepuh kabeh do ngalami. Dan niki asline niki dienggo sing rada enom menjelang tua niku kados awak dhewe iki sing wis do tuwa-tuwa ya. Baguske akhlak awak dhewe wis mlaku ngeten iki wangel tenan. Lah wis bacot ya. Wis bacot anu wedok ya ngeyel sing lanang ya anu sombong lelek ngoten iki didandani angel banget. Tapi nek isih anu lagi arep nikah nang ndelale ra ono sing 16 nih. Oh enggak. Tunggal nih. Kali Mas Koles asine sing cerake Mas Koles jare bar bodho arep anu. Niku harusnya niku belajar ngeten-ngeten iki. Nek awak dhewe sing wis bacot ngeten iki, wis bacot kesuwen iki didandani angel iki. Tapi yo nek awak dhewe oleh pituduh dilalae Kakung Putri do ngaji kabeh ngoten iki iso dienggo tambahan. Nalikane pas rame ngoten ngerti ora minggae. Hadise ngoten niku. Tapi nggih berusaha niki sing penting napa nyelengi ilmu. Digawe apik akhlak-akhlake awak dhewe terhadap garwa-garwa putri. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa piyambake? Qala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khairukum utawi paling apik-apike sira kabeh iku khairukum. Paling apik-apike sira kabeh li ahli maring keluargane dheweke. Jadi paling apik-apike sira kabeh terhadap keluarga. Ya, terhadap istri terutama, terhadap keluarga, terhadap anak juga. Niki barometer sebenarnya, barometer awak dhewe apike ngoten niku lho. Apik nek keluarga riyin, nek keluarga niku amburadul wis otomatis ning jaba wis ora karu-karuan. Iso ngatur ten jaba-jaba ngoten niku tapi ning keluargane ora iso berarti dheweke asline yo gagal. Karena niki mulai dari keluarga. Mulai dari keluarga. Wa ana utawi ingsun Kanjeng Nabi iku khairukum paling api-api sira kabeh li ahli kedua keluarga ingsun. Dan ini Kanjeng Nabi ngendika bahwa Kanjeng Nabi niku adalah paling api-api terhadap keluarga. Kanjeng Nabi niku paling api-api terhadap keluarga. Terhadap istri ngoten niku, terhadap istri Kanjeng Nabi paling apik tenan. Paling ngajeni tenan. Paling ngajeni tenan. Ya niku wae romantismene ya oleh. Sing lemah lembut ya oleh, ora nesunan. Memposisikan istri niku nggih mboten dados pembantu, dados misalkan wonten masalah-masalah. Ngoten niku istri niku diajak ngomong, diajak rembugan ngoten. Ora didelikke. Jenengan niku ana masalah, ana napa lah gawean sing perlu dibahas ngoten niku nggih perlu disampaikan terhadap istri mbok menawa ana usulan, ana masukan saking garwa ngoten niku. Karena riyen Kanjeng Nabi niku nggih
punya salah satu garwa sing namine Ummu Salamah. Ummu Salamah ini nggih ahli istilahnya ahli menemukan solusi. Dan nalika riyen pas perang Hudaybiyah niku kan eh Hudaybiyah niku kan eh Muslim niku kan kalah perjanjian. Jadi kalah perjanjian ngoten niku akhirnya perintah kalih napa? Kalih lah konsennya. Perintah kalih para sahabat diken tahalul karena niku kan waktu niku umat Islam ini mboten angsal mlebet ten Mekah. Mboten angsal mlebet ten Mekah akhirnya ya do mutung niku kalah perjanjian akhirnya niku Kanjeng Nabi punya usulan saiki tahalul wae. Tahalul ya nggo nyempurnake awak dhewe ra iso ndono tapi para sahabat do mboten purun. Lah niku Ummu Salamah niku nggih punya gagasan Kanjeng Nabi niki jenengan riyen mawon napa jenengan sing tahalul riyen mawon terus mungkin jenengan mendel mawon boten sak perintah kalih para sahabat terus mangke tiba-tiba jenengan pun cukur rambut piyambak. Akhirnya beliau ngoten niku mendel boten wonten perintah ten sahabat-sahabat langsung mencontohi niku tahalul ngoten niku. Akhirnya nggih niku para sahabat nggih nderek. Dan niku karena napa? Karena masukan utawi usulan saking Ummu Salamah. Jadi kadang awak dhewe niku nggih perlu masukan saking garwane awak dhewe niku perlu ngoten. Wong awak dhewe niku awak dhewe dijodohke kali bojone awak dhewe, kadang awak dhewe niku sing kodo ngoten niku. Mungkin bojone awak dhewe sing marai seimbang atau menyeimbangkan. Awak dhewe kadang keputusannya awak dhewe niku meng ego ngoten niku bojo sing iso menetralkan ngoten. Lah niku penting awak dhewe napa curhat rembukan kali bojo ngoten iki penting. Bojone kan ampun ditinggalke. Terus ngerti-ngerti bojo ora dinek kabar, ora dijak rembukane malah karo wong liya karo wong jaba. Nah niku menyakitkan ya. Bojo dijak ngoten niku rembukan. Niku wujud menghargai terhadap bojo. Kanjeng Nabi ngoten-ngoten niku. Terus awak dhewe nggih kedah nyontoh. Ya nek ora napa nyontoh sing angel-angel ya nyontoh sing adus bareng ngoten niku. Paling pisan niku ya dilakoni to. Dilakoni iki sunah lho Bu iki. Jajal ya Bu ya. Ya pisan-pisan wonten sunah sing mbok menawa bareng ngoten niku wis tambah harmonis. Nggih pripun carane karena niku dhewe-dhewe nek babagan ngoten-ngoten niku. Atus pindu. Yes. Nah niku wis niku dhewe-dhewe niku mawon. Ana sing iso atus pindu, ana sing ra sida atus. Ini Kanjeng Nabi itu paling apik-apike terhadap keluarga. Paling adil, paling apik mensikapi garwa-garwa niku paling istimewa Kanjeng Nabi niku. Nah awak dhewe nggih niki mawon siji niki diadili tenan. Siji wae ra adil apa meneh nambah. Perbedaannya Kanjeng Nabi kali awak dhewe sunah Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi kan bisa lebih dari 4. Tapi nek umat niku maksimal 4. Niku sing ora iso awak dhewe contoh. Maksimal 4 mawon, Pak. Ya karena awak dhewe ra iso njaga akhlake niku ora kaya Kanjeng Nabi. Nate kok Kanjeng Nabi niku nggih pegat salah satu garwa niku wonten sing dipegat gara-gara kalih Dewi Aisyah niku menyebar kabar hoax ngoten. Wonten ternyata garwane Kanjeng Nabi niku ngoten niku akhire Kanjeng Nabi marai duka marai terpuruk ngoten. Niku dipegat akhire.
Begitu dipegat Kanjeng Nabi terus angsal wahyu niku. Iki asline ngene-ngene masalah ngene-ngene ngoten. Iki demi keapianmu. Akhirnya dia dirujuk malih. Dan itu nek Kanjeng Nabi kan emang setiap langkah dituntun kali wahyu. Nah awak dhewe setiap langkah iki ora dituntun ora dituntun karo akal sehat, kadang ya emosi ngoten-ngoten niku. Nafsu ngoten wis. Dader-dader ngoten-ngoten awak dhewe. Ngan Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Hurairah ngendikanipun kala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istausu padha wasiat sapa sira kabeh binisa kelawan wong-wong wadon, garwa wadon, khairon ing kaapian. Awak dhewe bapak-bapak ken wasiat terhadap bojo-bojone awak dhewe niku wasiat kelawan keapian. Wasiat niku mboten wasiatine arep mati ya. Wasiat niku nggih weling mituturi terhadap sesuatu sing apik-apik. Fainal mar'ata mongko sedune utawi wong wadon iku khuliqat den titahake sapa wong wadon min solngin saking tulang rusuk. Nah bojo wadone awak dhewe niku tercipta dari tulang rusuke awak dhewe. Wa inna awajama satemene utawi bengkonge barang, bengkonge tulang rusuk fidolmi ing dalem tulang rusuk iku alaha ing paling dhuwure tulang rusuk. Nah, tulang rusuk niki tulang rusuk iki. Tulang rusuk iki bengkong paling dhuwur niku bengkong bentuke. Faida dhahabta mongko nalingane kepengin sapa sira taki mahu ing luruse tulang rusuk kasarta moko bakal mecah sapa sira ing tulang rusuk bakal mutung utawi coklek. Nek jenengan niku pengen ngluruske tulang rusuk niku liya ora iso tetep ming bakal coklek. Fa in tarokta moko lamun ninggalke sapa sira ing tulang rusuk niku wau jenengan niku iki ditinggalke mate dinengke wae lam yazal moko ora bakal leren apa awajun bengkong nek jenengan jarke ngoten niku bakal bengkong terus. Fastausu mongko padha wasiat sapa sira kabeh binisa kelawan wong wadon sira. Dan iki Kanjeng Nabi ngendika wonten niku bahwa garwane awak dhewe niku adalah tulang rusuk awak dhewe. Tercipta dari tulang rusuk sing bengkong terus dhuwure niku bengkong. Nek niku jenengan pengen ngluruske ya kudune alon-alon di anu wonten niku dituntun wonten niku ora langsung dipaksa. Nek dipaksa ya mesti langsung tugel. Lah wong wedok iki ngoten niku, wong wedok niku nek salah ya, Pak. Lakone salah ki ya ora langsung dides, diomongi sithik ngoten niku. Diomongi iki anu apa kowe iki kudune ngene. Bone anu ya, jenengan ya aja langsung seru. Anu rindik meneh ngoten. Nalikane dheweke volumene dhuwur, jenengan aja luwih dhuwur. Alon-alon ngoten niku. Ana jenengan langsung des langsung mutung dheweke. Jenengan luwih seru wis langsung anu. Saya bengok jare. Wan gagal nalika jenengan niku ora iso nuntun bojo wadon niku alon-alon ngoten wis bakal salah terus. Ya ternyata ngoten niku emang bojo wadon ngoten niku. Wong ten donya iki wontene masalah ora ana mbak salah. Dadi sing salah niku tetep mas-mas. Nek mbak iki ora pernah salah. Onone masalah ora mbak salah. Pramila ngoten niku wong wedok salah ya tetep ora gelem disalahke.
onone mung bener karo bener terus. Dadi ya awak dhewe sing dadi wong lanang iki kudu iso niki ngomong, mboko sithik ngomong, mboko sithik ngoten. Angel aja. Sing wong wadone muni angel ngono ya wis. Garwane sinten nika? Wes. Lah kene lagi ngomongke diluk sithik-sithik muni angel ya wis ngono to. Balunge atos ya. Nggih ngoten niku, Pak. Anu wong adone ngoten niku tapi awak dhewe butuh lho, Pak. Dadi niki piye ya? Serba salah niki. Serba salah. Ya niku memang awak dhewe dinehi wong wadon iki kon mengolah dadi ibadah awak dhewe. Lah awak dhewe berhasil napa mboten ngono. Berhasil napa mboten? Apa awak dhewe malah kalah niku wau terus akhire bengkong terus awak dhewe malah ngikuti sing bengkong niku. Naudzubillah. Saniki kebanyakan dong ngikuti sing bengkong niku. Wah, wong lanang ora duwe power akhirnya niku malah mengikuti sing wadon. Nah niku sing awal mula dari kerusakan keluarga ngoten-ngoten niku. Lah wonten kok wong wadon salah ngoten niku wong lanange meneng bae wonten ya. Ora wani ngomongi wonten. Lah kula iki duwe mandor. Niku bojone selingkuh. Lah kula omongi, wong-wonge do ora wani ngomongi lewat kula. Mas mbok diomongi bojone niku kuwi entang-enteng karo wong lanang terus ngono. Wah kula iki lek ngomong wis alun-alun ae. Ngapunten ya, Pak. Ngapunten saestu niku mungkin nek salah kula nyuwun ngapunten kula lancang. Kula omongke ngoten iki pun kajenge Mas wong pun kajenge wong niku kuwi kok wis biasa ngoten nek lunga kalih niku mah pamit kalih kula. Iki pun ngoten iki. Wah kene sing ngomongnya ati-ati ngoten niku ternyata kono wae lah iki piye iki. Yo parah to ngoten iki, parah. Yo macem-maceme wong ternyata wonten ngoten. Ternyata wonten. Dene wong lanang sing ora ndek power ngoten niku. Lah kados awak dhewe kudune wong wedok utawi garwane awak dhewe kesenggol sithik wong lanang wis kudune ngontak kuwi to. Lah niku diboncengke malah ngoten niku ya. Akhire yo gelo le ngomong. Le ngomong ya aduh lho bayang ngene. Ternyata wonten. Cerita mulai nek niki sing wedok nih. Mandor kula riyin wis suwe banget. Dheweke ngomong ngeten iki. Nek bojo kuwi bojo sing paling apik, Mas. Paling apik ra ono sak donya iki tok bojo sing kaya aku bojoku ya. Lah piye to, Pak? Dheweke mengizinkan aku jajan. Syaratnya engko nek jajan to, Pak. Rasa ngaing-ngaing wis padha nek nglakoni karo aku. Lah yo iki ya donya lho, kula nganti donya kok ya ana ya ngoten niku. Dadene wae ra ono Mas, wong wedok sing ngono kuwi sing iso mengizinkan wong lanang kok ngono kuwi ngendi ono nek ra bojoku ngono. Wae iki iso ngremuk sak rem-reme wong. Wes wonten ternyata ngoten iki. Dan iki awak dhewe kedah njogo tenan. Aja nganti bojone awak dhewe kok metu jangankan nganti ngoten niku. Bojone awak dhewe metu buka ngaurat niku ampun ngoten. Buka ngaurat nganti dinikmati wong akeh ngoten niku ampun. Aja malah bangga. Jenengan boncengke bojo do plira-plira mah jenengan bangga. Wah bojoku nek ora bojoku do ora didelok ngene iki naudzubillah. Aja sampe ngoten-ngoten niku dijogo tenan. Karena niku amanahe jenengan. Kehidupan donya iki neko-neko ngoten ora ngerti agama. Dikirane apik ternyata niku hal sing paling medeni. Ngan Muawiyah bin Haidah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa piyambake ngendikane kutu matur sapa ingsun. Mature ya Rasulullah do Rasulullah. Ma iku apa haku zaujati ahadina. Iku apa hake bojo wadone salah suwiji kita ngalihi atase dheweke. Kala banjur jawab
Sapa Kanjeng Nabi ditakoni ngoten niku. Hake bojo wadon iki napa kemawon? Nah, napa cara awak dhewe Gusti Kanjeng Nabi hake bojo wadon saking awak dhewe saking wong lanang niku napa mawon? Kala banjur jawab sapa Kanjeng Nabi, jawabipun antuk tiya yen to menehi mangan sapa sira ha ing bojo wadon ida ta'amta nalikane nggih mangan sapa sira. Nek kowe mangan ya kudune kowe menehi mangan kalih bojo wadone. Niku hake bojo wadon. Terus nalikane awak dhewe niku mangan enak ya bojo wadon ya mangan enak ngoten. Nalikane awak dhewe mangan tempe ya bojo wadon tempe. Aja pisan-pisan awak dhewe niku mangan enak-enakan ngoten niku, tapi bojo wadon ora. Niku mboten asal. Nek iso nek kowe ndelok malah anu lho, tukang-tukang niku. Tukang-tukang niku nek mangan anu niku. Saonone niku. Terus mangan saka kadang bungkus saking omah to, saking omah sing esuk mau karo sing awan wis padha ngoten. Lah niku otomatis kan kalih sing omah kemungkinan padha. Kecuali nek sing do jajan. Soalnya sing do jajan ngoten niku mungkin beda, tapi nek tukang niku wis anu lah saonone. Kula iki nate jaman luar kota, luar pulau ngoten nate melu karepe melu ngombiongi mangan. Sayur sop nih Mas, monggo Mas. Melu dari iki mawon wah ketoke anu kaya masakan nang omah niku lho. Tampilane yo apik tenan. Ya ming anu napa niku sayur niku lho nganggo brambang salam ngoten, brambang salam kalih bayam ngoten iki wis anu ketok menarik niku lho. Dilan jupuk akeh lho. Wah ketok jupuk akeh niku begitu kaya ngene ya. Ra enak-enak blas ngono. Akhire ya bawa cimit-cimit terus saya ya tak anu nek isis ning kono kae akhire ya kula suntak. Tetep anu tetep ra iso. Ternyata ngoten niku nek tukang-tukang niku malah anu Pak. Kula iki ndelok nek sing do ngranto. Sing do ngranto niku tenan. Sing do prihatin do mikirke keluarga iki tenanan. Tapi yo nek tukang-tukang kula ya ngapunten nek tukang-tukang sanes. Kula iki wingi kan kula kan lembur nganti jam 10 wonten sing jam 12. Niku tukange seminggu iso wonten sing sak yuta 800, sak yuta 800 ngoten. Niku iso-isone anu Jumat niku ngebon kok. Sak yuta 800 niku ngebon Mas. Apunten kula anu nggih ngambil riyen. Wedite kula kirimke anu bojo wadon kabeh Mas. Kula namung anu nyisani 150 pinten dienggo seminggu nih. Wah, iki istimewa tenan iki. Iso mikirke bojo wadon niku akeh banget lho. Sak yuta 800 dikirimke karo tengah lah, Pak. Mboten seminggu kan yo bungah banget iki bojo wadon iki. Padahal niki hake bojo wadon namung niki lho. Nalika awak dhewe mangan, niku nggih bojo wadon mangan. Ya niku nalikane sate yo nalikane awak dhewe tuku sate ning gawean ngoten niku yo mengko kapan-kapan yo ngejak bojone nyate. Kula niku nek kula ya kalih bojo kula. Niku nalika kula kenal resto, rumah makan sing enak ten Jogja niku malah sing kenalke wong-wong Jaba. Dadi misalkan kula asal tamu saking Surabaya napa pundi, "Ayo Mas mangan." "Ngendi ya Mas sing enak?" Wah, ora iso jawab akhirnya dijak. Neng kono kae lho ning Mas. Nang ngene Empal ngono kae jalan ngendi kuwi pojok Wetan Ngalor niku wetan dalan. Kula ya agih pisan niku akhire karena kula tau mangan ning kono ya wis kapan-kapan ngejak bojo dalam rangka ben iki lho ngrasake aku ya pernah mangan kaya ngene iki. Niku mau mujudke niki lho hadis niki lho. Nalika awak dhewe pernah ngoten niku. Dan niku kula sering ngoten niku. Dijak mangan sing enak-enak ngoten iki akhire tak tak jak ndono. Neng Klaten nih ngoten niku, neng Klaten anggere dolan dono, iki lho aku nek karo kae bose kae iso dijak mangan ning kene ngono. Ngono ya akhire tak jak. Tak ketan ya pisan, ketan pisan nek bola-bali yo lemok. Ya pisan paling ora pisan. Ngoten niku lho, ini nggih mewujudkan niki. Membuktikan bahwa yo aku ngenai pangan sing padha karo sing tak pangan.
Wa tarsulan nyandangi sapa sira ha ing bojo wadon ida ikta napa ikta saita nalikane eh, nyandang sapa sira. Dan niki nalikane awak dhewe niku tuku klambi anyar, tuku klambi anyar ngoten ki ya bojone ditukokne. Nah niki niki ketoke wis umum dan lebih nek niki. Maksudnya nek wong lanange ora gelem ora seneng nyandang kok. Dados duwe loro ngoten bojo wis duwe 10 ngoten. Dadi niki wis nae. Oh kalih praktek iki. Nalikane awak dhewe nyandang bojo ya disandangi ngoten niku malah bojo-bojone sakniki bojo-bojo sakniki sing rada nom-nom niku kan bersahabat banget kali kurir-kurir kurir-kurir sapi sedulur ya. Pakai atau sedina Lah iki wis iki wis nek babagan klambi kok ketoke wis bojo wadon wis luwih kreatif, luwih aktif bangane awak dhewe. Bahayane HP ngoten niku ya, Pak. Bojone nek iso rasa dicekli HP, Pak. Rasa dicekli HP saiki do menggiurkan ya sing tawa-tawa do menggiurkan. Kayak kula yo kula iki bola-bali kapusane yo tetep sok kepengin. Kula wingi tuku kethu to, Pak. Tuku kethu ning Retawo ki apik ning 100.000. 100.000 kethu rajut niku lho. Lah oleh dikirim iki kethu bayi ini lho. Kethu bayi warnane abang nih lho. Anak kula tanake gembang kok. 100.000 ya Allah. Ya tak goleki ora iso ya, tak goleki sing pengin tawa tak tak komen sing elek-elek ngoten. Wah 100.000 kok jan kethu bayi niku lho, kethu lah iki nang Eger wae oleh 100.000 ki. Mah ming kethu kaya ngene. Dewan ulasane dadi pawon ulasane apik ora samene. Ya kayane ya kayane niku terus tuku sepatu pesen 41 ya dikirim 39. Ya sak kanggo nih. Sapa sing gelem sing ukurane 39 mang pendet ya. Tenane mang pendet. Ya ming ming murahan 100.000. Dilale anak kula iki sikile luwih gedhe mbane kula. Cah loro sikile luwih gedhe mbane kula terus ora kanggo. Dan 2 kali niku berturut-turut ra kebenaran kabeh. Nek bojo wadone awak dhewe do pinter. Ya mesti aktif ndelok ulasan barang niku terus akhire kebenaran. Terus nek ra kebenaran paling ya ora ngomong nek bojo wadone. Yang penting blonjo itu. Mbon sih serawung karo kurir kok luwih luwih do akrab. Wala tatrib lan aja gebuk sapa sira alwajha ing wajah. Nah niki aja pisan-pisan awak dhewe niku ngeplak napuk bojo niku ampun. Niki tenan iki, aja tenan iki. Ini membekas niku. Jenengan ngeplak bojo pisan niku wis mangke saumur-umur diulas terus niku. Diulas terus pelingan terus niku. Do menang do tau kabeh. Do kelingan do ngene-ngene lho piye masuk. Suarane seru banget dan yang kuping mati kae wis ini ra kuat-kuat akhirnya ya plek piye menang. Ya wis aja dibaleni. Wala takbilan aja ngomong jember. Aja ngomong sing elek. Aja nguneki kelawan elek. Setan ya aja. Iki tetep menungso nih. Walaupun kaya ngene tetep menungso utus setan. Aja nguneki sing elek-elek lah. Arep nyontoke apa? Aku dieleke bojo aja lho nek aja sing elek-elek. Niki padahal penjelasannya aja ngomong elek. Contohnya apa Pak Budi? Wes paham ta? Wis pokoke nek aja Pak. Nek miso-miso aja sing kebangetan. Nek bojo aja nganti kebangetan. Nek awak dhewe niku sekali lagi awak dhewe iki butuh lho bojo. Jenengan mune
wedhus sapi ngene. Wah, jenengan iki yo anu ya. Butuh sapi atau butuh wedhus. Yes. Wis aja lah ngene ditata tenan ya. Anu lesane ditata tenan. Wadi anu pas nesu yo wah cahayu iki. Wah. Ra iso ya. Wah. Ya yo anu. Kanjengan iblis sing apik ya to, Pak. Wala tahzan aja ninggal lunga. Aja ninggal lunga ila fil mabiti kejaba ing dalem omah. Dan jenengan aja ninggal bojo niku selain bojo niku pas nalika teng omah istilah jenengan pas dolan apa anu ngono iki jenengan tinggal ngono lho. Niku aja, dadi aja bojoe aja dititipke bareng anu ya, titip saya. Malah anu ditinggal kerja titip karo anu karo apa ipare ya. Iki dadi ipar adalah maut niku. Pagar makan tanah. Nah, iki ngoten ya sing film niku kan niku titip bojo ning wong liya lha niki aja. Yo ning omah niku mate nek ning omah kan aman, ning omah aman, kecuali nek ning omah ana wong liya niku wau. Iki aja awak dhewe ninggal lunga tanpa napa merasa aman ngoten niku. Ya ning njaba ning anu ampun ditinggal dhewe. Dan aja membiarkan bojo niku anu layapan dhewe ngoten lho. Layapan dhewe nek misalkan lunga ya izin kepastiane nendi. Ngoten niku dipastikan. Yo sesering kali nek sakniki wonten HP yo posisi nanti Bu, posisi nanti ngono. Ono dicek terus ngoten. Sama saiki anu apa cuek ngalih bojo wis sakarepmu wis ora gatekke ngoten niku sak dhewe. Niki aja ditinggal lunga, bojo wadon niku aja ditinggal lunga kecuali nenten wis ning omah dengan aman. Pun niku pitutur sing kuwata monggo kantun praktek nih, kantun praktek. Mugi-mugi saestu kita pikantuk pitunasan Gusti Allah saengga saged praktek punapa ingkang sampun dipun dawuhaken dipun ajaraken kalih Kanjeng Nabi saengga keluarga kita dados keluarga ingkang barokah berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ila akhiri wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.